lem gandengan ki Mbak Katil ngoten niku lho. Kursine dibenakne engko tiba tenan boyokku aku ora nduwe boyok. Niki lho jenengan ki Kang Mas. lah ngono Napa? Apa kuwi? Jenengan ganteng. Oh dhisik Dik. Iki engko aku keblekan kuwi mati aku. Beh dicokot. Aku iki ora nyokot, irungku keblekan susu. Delan bengkong ora. Kowe nganggo totang ora to kowe? Astagfirullahaladzim. Umur berapa sekarang? Iya. Monggo Abai Kirun kepala ngopi narak datang pepanggungan diringi ca apa Samirah Slendro ca oh ya ya yang apa ya monggo kanca-kanca pengawet khususan tepuk tangan kanggo beliaunya luar biasa aku tak kira ki nek beliaunya ki ora kersa jebul bareng krungu kendang treng nek ya menggeh-menggeh mboten napa-napa Mbah niki mawon pun diarah kali arek-arek ben bolak-balik ora serampat lha nggih Estu matur nuwun nggih Mbah panjenengan kersa rawuh njumenengi nggenipun Dik Percaya menika peresmian kantor baru PT Gatra Makmur Jaya dan PT Garda Eka Sejahtera. Nggih. Nek kula ya nelongso. Kok nelongso pripun, Mbah? Percele buka kantor kopi Brasco rokok HS. Batange teko. Kopi Brasco rokok HS. Kula nelongso. Nelongso pripun, Mbah? Lah terus nasibe mbaku lintingan ngarepku. Menapa menika nggih agemipun Dik Percaya kios menika? Ketoke percil ya join kalih ngarep. Lah nggih. Kono ana rokok mbaku lintingan to. Nggih. Wong rezeki ya akeh.
wis enek sing ngendum. Nggih, nadyan to Dik Perce menika perkawis umur menika sak ngandhap kula, Bah. Nggih. Ning perkawis rezekinipun menika sing ora kena dimereni. Sing angel niku Lah nggih. Gusti Allah wis naker dhewe-dhewe. Nggih. Enek sing wis semester akhir bahasa Inggris nyinden. Nggih. Putu Butantinah nyinden. Nggih. Ngen kula niku ora karuan identitase ya iso sugih laris. Sinten, Bah? Jainul niku. Manuhara niku lho, Bah. Sapa ngomong Manuhara kula sunate jagong kok. Lah namine sinten satosipun? Jainul. Ning kula tak nostalgia jejer sampean wawah nambani rasa kangen kula Malangan. Nggih, nggih, Bah, nggih. Panjenenganipun kula jarak, Bah. Ternyatanipun Abah rawuh, monggo Abah menika sampun dangu teng Malang, tur nggih pirsa jaba jerone gending-gending Malangan kula cobi kados ngeten niku wau. Menawi kulon Nggih. kota budayanipun menika Yogya. Nggih. Menawi Jawa Timur kota budaya, kota pendidikan itu Malang. Nggih. Mila Malang itu punya ciri khas. Piyayine wong Jawa Timur ki ten Malang. Oh ngaten. Mergo Tunggul Ametung, Kenarok sampai Anusapati sampai Ken Dedes menika wonten Malang. Malang itu tuwek banget mila garapanipun miyayeni. Nggih, nggih. Kula jek melok rekaman Bumi Putra riyen. Nah sing saged niki ten Jawa Timur wonten Ngrema diboyong ten Malangan Nggih. dados beskalan. Nggih. Nah pelok barang sing saged kula kalih Cak Indra Ngaten swargi. biyen pelandang tayub. Nggih. Pelok barang no. Pelok barang, Mas. Nika ring ngendang nika putra anu wayah Mbah Mantri, Pak. Oh, Wayah Mbah Mantri. Kali sing gunang penerus nika. Ning tau aku. Aku mung pedhok dulurku lanang Sujiwo Tejo. Anu Pak Pitoya ta? Nah, nggih. Sujiwo Tejo. Kok ndekno mesti ndarai Pak Hatta Rajasa. Keplan cah, Jula-juli pelok barang cah. Nggih. Ya. Ya, Mas. Posno. Angel lho niki. Nggih. Sumerep kula nggih namung kula kali Cak Indra. Nggih. Liyane belajar wong kecekel mbuh nek Cah Malang wis padha iso nerokne apa urung. Dereng wonten sing Kembang kates kembange sawo. Ojo lali kembange manggis. Rokok HS kopine Brasko. Tak dongakno kabeh laris. Brasko berasa kopinya. Jawa kates Indonesia pepaya. Rokok AS berani kita beda. Eman-eman ayo nandur sing kena
bersatu dangona urip durung mesti dolor mati wis tamtu mulai sing rukun wong tuwa lan Indonesia kabeh dulurmu ayo nuju Indonesia maju lo paman sayang maju enak ta jarang temu angkasur ngelingono larang gawe mula sandang aja lali locak pahlawan sing gugur ngelingono mlaku alon-alon jasa jan retek jasane rete anake apa neret-nerete anake kaya penarawani mulih lucak sebabe apa anane ra kurawani mulih lo manohara wedi barek ngoro lalapan kok cuma sitok mangan tahu dibumbu-bumbu laos kenalan nok cuma nok tiktok bareng ketemu cangkeme brongos cekap semanten saiki atur kawula salan boten barokah rasa ana pentel ditaleni karet grupe campercil awet kadosipun ngak panjenengan semangat mriki wau nuwun sewu beksa ngagem samirah terus kersa jula-juli niku nek nuwun mboten kerenan penggalian mboten mungkin. Lah pripun kula nu prihatin Prihatin pripun? Serampat pertama sing nggo ngulon niku kula. Nggih. Niku jane mboten serampat kendangan Gonggo Mino. Nggih, leres. Nggih. Sakniki dua gelan kabeh serampat. Nggih. Lah sing nggawa bawa membat mayong niku percil. Sakniki kabeh membuat mayong. Nggih. Nah, kula terus tuwek-tuwek engko ben gak kalah karo sing nom-nom jula-juli pelok barang. Nggih. Ha pripun kok niki daerah mriki wis disasak diagelan-dagelan nom. Dek wingi kok dengaren Kang Minto ngejak kula. Nggih. Lak giatne ae kok. Alhamdulillah niki mengke mergo ana musik napa? Nggih. Niki pini sepuh Sri Mulat. Sri Mulat niku kantun 3 Mas Dandut. Nggih. Mas Tarsan,
Mas Kadir, Mas Tesi. Nggih. Mas Tarsan Mas Tesi 87 tahun usianya. Nggih. Mas Tarsan 81 tahun, lah Bang Kadir 75 tahun. Weh, Kantun telu niku. nggih, nggih, nggih. Niki ra iso mati. Nggih. Kadir niki. Tuntak tong. Sopo sing lemu iku? Sopo? Iku lho sing melenuk iku. Kowe pengen kadasen apa piye? Kowe nyedak kuwi. Kono lho salam. Nyuwun sewu. Nggih. Nggih Mas Dalang. Nggih Mbak Kakung, matur nuwun sanget kerawanipun. Ngapunten kula nembe niki tumut wayang niku. Oh, ngaten. Nggih. Sadurungipun mboten nate. Mboten nate. Oh. Nah, terus nek enten salah-salah nyuwun ngapunten nggih. Mboten napa-napa, mboten napa. Nggih. Ya nek kurang jupuk dhewe. Kurang apa? Jere nek salah nyuwun pangapunten, timbang njaluk mbok njupuk dhewe. Njupuk salah. Heeh. Salahe sapa dijukuk? Oh ya oleh. Wong dengi karo Mas Tantut ning kono, wis bolak-balik. Wah, sing pengenan niku jenengan ta? Nggih, teng nek baik kirun nika. Sepuntene wis lalen. Oh, Nggih. nggih. Wong dek wingi dereng kula bayari mawon pun balekne susuk ten kula. Weh, Turah 500 balekne kula ya meneng ae. nggih, nggih, Pak, nggih. Kula niku ngetes. Ngetes sinten? Ngetes niki ta? Lah kok dites barang wong piyai sepuh wis pono Lah iya dianggap kula lalen, kula tes kula kei susuk nggih ditampani wong panjene wong pelit tok. Nggih. Nggih ngoten niku, kei susuk ditampani. Tuweke omong aja saru-saru. Ngomong apa aku? Lah kowe ngomong apa? Pelit. Apa? Apa? Pelit. Oh ya wis tak kira liyane. Kursine neh le. Nggih. Saru neh. Jan tenan gak. Jenengan kula dongake muga-muga nggih panjang umur nggih Mbak Kadir. Nggih, alhamdulillah nggih dongan. Angger kerep awor seniman-seniman ngoten iki mesti panjang umur jenengan. Ngaten nggih. Ngrungokke gamelan niku Lho, mari nek panjang kumpul umur. seniman mesti panjang umur. Panjang umur. Lho nek kumpul niki duka kula. Lah kok iso? Lho, Apa diunek-unekke mawon jenengan? oh diseneni terus ya. Lah nggih, mula Ya sadar sing melok aku sing mati wis 16. Hei. Hei. Sing tenan Ron. Terakhir Sandirono. Ojo ngeden-ngedeni aku. Ora ngeden-ngedeni wong sutenan kok. Kula Ayo. niki teng mriki nemu lan niki wis loro-loron lho, Pak. nggih. Lho tenan. Bendina loro watuk. Aja nganggo gorokan. Nganggo apa? Obat batuk telok Mas Tantut suarane kong. Mosok Ora tau watuk. tenan. Mas, sapa jenenge? Mas. Kancut. Sapa? Aja mojak masune dalam aja mojak. Kowe iki tenan aku ora ngerti lali kowe iki cok. Tantut. Oh. Apa ya jenenge ya? Lah timbang kowe tambir. Ya mending aku jelas tampil lagi tantut. Aku nek ngundang terus ditut ngono. Nggih no, mboten napa-napa. Ora Panjenengan jenenge nggih niku kok nggih. Timbang kowe iki tambir. Tambir Kak. Kak, Kadir. tambir. Kak. Kak, Kafir. Jengkel lah. ngaku. Lah nggih. Oh, aku iki lho ning kono dijali foto wong Muncul. Lu tenan gerucuk-gerucuk. Terus piye? Iki lho nasibe dagelan nek tuwek ya ngene iki. Sing njaluk foto aku tuwek-tuwek kabeh. Ora apa-apa, nggo tombo watuk. Leh teko kowe kok wong bodho salaman piye? Iya. Leh ngelok niku. Lu salaman mbek aku cium tangan. Aku yo kaget. Iya. Wih, cium tangan. Ono sing nggawa banyu, njaluk donga. Aduh, terima kasih Habib Ja'far. Nyeluk kowe sapa? Habib Ja'far. Nek sing asli, nek kowe iki Habib Nasar. Habib Ja'far. Nasar. Lah, nggih. Ngapunten nggih Mas Tantut. Nggih mboten napa-napa. Kula niki perlu kula apal
bakale namine jenengan saestu. Niku bakale jenengan niku panggih kula mboten namung pisan pindho niki kok. Ngaten nggih. Nggih. Sing ngejak sampean napa sinten? Nggih mestinipun kemawon nggih abahe terus bintang tamune. Nah aku ngejak liyane kok gak iki kok. Aku ngejak sing murah-murah. Iki larang nukokne obat watuk. Mangane angel biasane kulup bayem gelem. Jangan bobor dian. Wingi isu-isu njaluk dongpring. Dongpring. Ngomongnya pripun? Bayarane larang. Nggih. Sama nek kula kandhani nangis lho bayaran kula. Napa nggih jenengan niku nek ampun sembrono. Kok Jakarta rene pinten bayaran kula? Pinten? Iki wayang dir cilik kula dikeki 750. Ya kowe mobil nunut aku, mangan nunut aku. Nang omah ra tak tarik sewan. Rumangsamu aku pakmu piye? Kok Lah kowe iki jane iki nyewakne kos-kosan apa piye? ayo marketing kok. Mangan aku. Dagelan tuwek nara marketing piye? Bung, bayaran 750 disia-sia. Iki nek gak wong kepepet nomoh, Mas. Melok percil 400. Ya, Cil. Dek golek dagelan tuwek. Argo tumbal kowe. Lah nggih. Ya iya. Batu kula kumat ngeten iki anggere jejer, deke kumat batuke. Aku yo Ben ono, Ben ono. tukokno batu ABC. batu ABC nggo gemplang kowe iki apa? Aja lupa. Sing aku lungguh ki lho sapa? Lah ngarep lungguh ora oleh lho. Wong kene rong lungguh. Aku koyo tahu kenal cah. Wis engko ae kowe kene rong lungguh kok. Aku Dodone iki lho, Run. Delok ndok. kowe iki aja cerewet ta kowe engko. Jagongan kene iki. Dagongan ngopo arepe? Apa? Wong dikon goreng dikon lungguh wis lungguh. Aja lungguh. Udah lungguh. Kok iso tuwek awaknya. Ngeten iki lho goyone wong tuwek Mas Tandun. Nggih. Wah, Iki sebelah lamas kok ya. Lah nggih. Lungguh. Wis. Kathokku mlorot e. Kowe jangan petuk manuhara kathokmu mlorot. Kuwi manuhara ta? Manuhara. Ya ampun, mualih rupane ya. Nyapa? Tenan e. Wingi iki dodone ora semono iki. Iki berarti kompo. Oh, teko Mau ning tembel banu diseni. mosok Ngono, kok judesen ngono mak. kempes. Kempes karek kok tutup lepek ya. Ini, lungguh. Wingi iki kempes lho. Saiki mlenuk ngono. Jagongan penak-penak. Ayo kowe ning wayangan gamelan komplit Getakne ra iki. bawa. Ya. Waduh. Kudu Bawa iki. nembak. Ngomong Sri Mulati lan yang bawane. Lah bawane pun mati lho. Nek bawa Sri Mulat. Lah bawa sapa? Nembang sing tanpa gamelan. Kok kluk. Ngono. Kula niki isin Mas Tandun. Pripun? Dagelan watuk terus. Mboten napa-napa niku dikasih kok. Wis tuweke wae. Jane aku iki mbok gawe lebon apa piye to, Run? Lebon. Lebon pesugihanmu kuwi lho. Ngono. Wong tak watuk ya aku ya deg-degan jane. Nyapa? Lah watuk gak mari-mari iki. Sesuk di USG. Diapane? Di USG. Rumangsamu aku meten lho piye? Wes Iki kowe lho dodokmu diperiksa ngono kae lho. Oh, Cara tapi kan ya alhamdulillah Mas Andu. Nggih. Mlaku pomo mlaku jalan pagi sak kilo cek kuat. kuat. 2 kilo. Kuat. Aku kok Ya 40 kilo. mati. Lah nggih. Ya nek sak kilo 2 kilo nek kangge wong tuwek umur 75 nggih pun pantes sama Tandun nggih. Nggih. Nek 40 kilo niku bunuh diri niku. Lah pun nate napa dereng? Dereng. Jajal. Ayo bareng. Moh wong mati ra bendina ae lho. Nggo pengalaman. Mati kok pengalaman mbok kowe dhisik. Nyapa? Aku rung pengen kok. Kowe rung pengen to? Gung. Aku yo urung iki. Lah piye balapan apa piye? Lah yo balapan yo menang aku. Playuku bawa anter. Lah nggih. Banter sing Mas Dandut ke
pengambilan napas. Pamane sulukno ya tek ngono ku metu ana swara gulu, swara dada, swara irung. Oh ngono. Kuwi pernapasan. Latihan ya. Heeh. Tarik napas. Tarik. Ji, metu ciro. Nah. Alon-alon apa kenceng? Loh, alon sut siji tungane ji loro telu ya alon-alon. siji ji loro telu lepas piye longgar ora Rada apa Teron? alon neh tarik neh siji Ya. neh siji ji loro telu lepas ngono kok suaramu iso kok yo tarik siji ji tarik napas alon ji Mas Dandut bener Dalem. benjing ten Malang to Nggih. terus bablas ndalang Benjing niku kula teng bablas teng Malang terus bablas teng Solo. Nggih mboten napa-napa. dalang niku Nggih. Iki wis diculne warung. urung ngenteni dulur-dulure dulur-dulure teko Lah nggih, jan tenan. Lah ya kok perkara ngene kok ngenteni dulure lho. Nggih. Nyekakne. wis saiki ngene wong dagelan akeh kowe sing ngebom apa aku sing ngebom Kowe. ayo aku umpanono Ya. ndang Ya. dagelan ki nek sing ngebom enek sing Iya iya. aku umpanono Aku wingi nang omah murun. terus Tenan iki. heeh Kowe ora enek. terus Aku ketemu wong wedok. ya Sopo kuwi? sapa genamboke Mamuk Karmi Kowe iki jak sepelan. Iso ora? Niate dikobongke. Iso ora? Kowe iki gregetne jare kon ngumpani. Ngene lho. piye Enek wong wedok kae bojoku ngono lho. oh iya iya lu karo lu karo lu Ora ngerti-ngerti dagelan wis tuwek. aku nang omahmu ngono terus Nggih. Aku nang omahmu. iya Bagatin Kowe gak enek. Heeh. Enek wong wedok sapa kae? oh bojoku Bojomu. Heeh. Waduh. Kowe tak tekoni. Apa? Pangeran pundi? Mboten enten. Mboten enten. Aku mulai. Terus. Aku balik neh. Heeh. Nah, cicuke. Heeh. Enek kae lho, Drun. Apa? Ireng-ireng lemu gendut sapa kae? Ke anu, dulurku wedok. Dulurmu. Heeh. Kae. Heeh. Enek sungune lho. Kowe mau ngarep. Kuwi Mas Adut nyile wayange cici Mas Adut. Napa? Nggih ngepru ini lho. Rumah sakit. wong kowe iki dadekne pengumpan mestine ngene lho. Piye, piye? Bang Kade. Kirun. Aku petuk wingi nang omahmu gak ono to? Iya. Ana bocah cilik. Cah cilik. Ya, putih. Putih. Terus mripate blalak-blalak. Heeh. Sopo kae? Anakku. Lah kok muni mbek? Lah iki sik. Kuwi. Kuwi lagi der. Oh, Ini lho. Muni piye? muni mbek. Iku wedhusku. Lah, ngono. Baleni Balekne. Tak baleni. Mau wis ora lucu lho. Kok ngeyel kowe. Terus aku balikne ning nggonmu. Sik ta? Enek wong lungguh. Heeh. Putih, ya ta? Putih, ya. Iya. Sopo? Wah, putih kae. Ha. Mbahku. Mbah. Bojoku sik to, Dir. Kayak bojoku. Aja putih ngono ta, Ron. Awake putih, rok Lah, abang sikile ngono putih. lho. Kayak sapa? Bojoku. Kok enek sungune. Kowe to nyauri sapi ngono lho. Ayo ayo baleni. Mah. Kowe sus kadung kobong kok wae. Nggih. Ron. Apa? Baleni. Gah, Kowe ngomong ora lucu nyatane yoga yo guyu kok. aku gurune mergo awake dhewe kobong kok. Saiki iki dagelan sing kobongi lucu. Tenan to, Mas? Perkara kobong. Kuwi enek neh Mas Tandu. Nggih. Ono neh. Ono neh. Rada rene percil ora ketok rupa. Ben, engko ndak diterokne. Meneng iki kene. Rada rene lho. Kuwi engko dienggo sempelan karo Awakmu cemple. sing karo percil. Ora dienggo sempelan karo cemple karo selendang. Ora iso wong iki acak-acak.
acakan no. Ngono. Awur-awuran. Aku iso acak. Ngombe-ngombe. Nggih. Kene lho. Niku kagem panjenengan. Lah iya wong watu anu papa yang greget Papa iki ora ngerti. iya iya ayo delok ta awan jane Iki kupingmu. ngombene banget kenek neh kuwi neh Nek njaluk ngombe karo kula se alon Sita. iya iya Wonge wong tuwa ya kanggo nganggo apa jenenge? irama Jedah. padane wong urip kene ngombe iki ta kowe mau rene karo sapa wong artumpan Arepe jawab omonganmu karo arepe ngombe aku mesti nek kecelek. Ya mending tak guak to. heeh Ngejak ngomong neng ngono. gak Tak idoni. pocing duwe wong wis ora itu wong iki itu balik nang raine dhewe lho Mas Nggih. Sampeyan kalau kandhani madhut nggih. Pripun? Madhut nggih. Nggih, pripun? Niku percil niku tumut niki abahe kirun niki 11 tahun. Nggih, leres. Nika selentem nika enten nek 6 tahun. Nggih. Do betah-betah. Iya ta? Nggih. Kula niki 6 wulan niki lho, wis kudu minggat tak mau. mbok lu Kok mboten minggat? Lah aku butuh duit iki piye iki? Lah nggih, Pak. sepelan kuwi enak-enak Nggih. Pakir aku nang nggonmu Ya. enak bocah cilik Heeh. Oh, Ya, enakku. ya tak wae dik 200 Waduh, Mas. ya ora tak anggap sapa-sapa tak anggap anakku dhewe eling-eling anak Anake kanca, matur nuwun. satunya duwe aku bareng Senin nang nggonmu gak petuk kowe nek Iya. enek wong lanang nganggo topi Wah, bapakku. tak wedik 300 Masa? Iya. Matur nuwun, Ro. ya ora tak anggap wong liya Iya. tak anggap bapakku dhewe Eling-eling bapake kanca. oh kuwi Ngono ya. aku ronone enek wong wedok ayu rambute keriting Iya. mripate blalak-blalak Bojoku. tak wae dhuwit Iya. 250 Heeh. ya ora tak anggap lho sapa-sapa Iya. tak anggap ora tak anggap wong liya tak anggap bojoku dhewe Eling-eling. bojone kanca Kowe ngadep ora rono. Nyapa? Ngadep ora rono. piye Tak tutuk mbek iki lho. lah nyapa Lah wong bojoku gak ora tak anggap kanca, tak anggap bojoku dhewe kok enak men kowe. bojone kok nesu nek aku ora Ora nesu nyapa? Oh, bojo. iso balekne ora iku Bisa wis ngomong. ayo balekno Balekne apa? lho Penyolane aku nang omahmu. heeh Nang ngene ngarep omahmu kae kuwi kan gak enek. iya Enek kae sapa? oh kek gak mu pas nang nggonku to lembalekne iki ora ngono Balekne ya cah enake cah. ya ora iso ya urutan kaya mau Ya ben to cangkem-cangkemku dhewe. ha wis kono tanggapan dhewe kowe Ya engko tak ngejak kelenteng aku. Slendro songo Mas Nggih. Slendro songo ngapa? Siji. wis tak madhep ora Ya. Ku apane to aku Irun? ngelmu iku wis Ngilmu apa? ngelmu iku piye ngelmu iku Wah dipaksa tenan aku. Apa mau Irun? ngelmu iku Oh. pantai Ngelmu iku ya cocok kelakone kanthi laku kelakone kanthi laku. lah cocok lekas lawan kas lekas lawan kas Lekas lawan kas. kas lekas lawan Ngangge nada, ngangge nada. Lho kok dhisik to Pak Sentot? Pak Dandut kok Pak Sentot Gampange. lekas lawan Ya, ya. kas Lekas apa? lawan kas Lekas lawan kas. ya Angel men yo melok wayange.
tegese kas nyantosani. Tegese kas nyantosane. Wah wis iso. Wis meh. Lumayan. Pun niki sing mburi tok nggih sing enak. Nggih. Liyane blas. Ya iki iringane engko terokno. Ya. Cekelen kena. Baleni pisan kas. Satya Budha Satya Budha Pangagasing Dur angkara. Ayo Lah wong sing pendek wae ra iso duwane kaya ngono kuwi. Sat Nyoba durung kok maido. banter men to Watuk. Sing banter ya lambemu kuwi to. Nggih. Aku watuk alon-alon nganggo irama watuk ora kaya kowe. Padahal ya watuk tenan ya. Engko nek sore nu padet 6. Ngapunten kula niki nek awak dingin ngeten niki. Oh. Biasa, Mas. Berarti alergi dingin. Alergi dingin kula. Niki alergi napa-napa, alergi duit, alergi apa-apa lan. Upamane dijak menawa teng Tengger mboten mengkis tendala. Walah ning Tengger kono lagi nangka jajare geblak. Tengger. Lah Bang wingi nggih. Nggih. Ajeng mriki to. Nggih. Sampai kandat niku kula mbus watuk ponggok, watuk terus tenan, Mas. Lah niki ajeng mriki Blitar. Aja sik to. Kowe nyapar ngendat. Wingi kula badhe ngendat piye to? Kupingmu ki sisian. Kuping niki sisian. Kok sih? Niki nek niku nek kaya percil niku nek ngundang niki lah abah ngoten nggih Pak Hirun. Nah nek kula niki kan kanca kecile. Niki. Tahun pitu-pitu. Nggih pokoke dhek cek belajar ndagel kula niki wah hebat Wis kula. kondiang. Oh, Tung etan. kadir. Mateni bayi. Kowe mosok karo aku biyen liwat des. Lho cah wedok-wedok tenan. Kuwi teko omahe padha nguwinceng ngene. Lho tenan kaya sing metu nguwinceng kabeh. Kowe yo wong tenan. ganteng sak kecamatan. Liwat Ora ngono kok. apa? Wong edan liwat. Ngono. Kok kuping sisian ki lho tak celukne misih. Sapa? Mano harang Aku nek Manuhara. gendang mriki suka-suka Tak jempute Ron. suron bergembira bersama. Ayo Manohara suka-suka Manohara. Ya Dek. Aku mbocak neng di Thomas. Ora mulo tak pamerne penonton. Lek mlaku Kok nyedhit-nyedhit mau tinggal ki lho wong sing gawa rono kok. ngeri. Gendang. Heh, Gendang. ki piye to gak kuwalik lho sing mestine aku mbok Lah kedhe iki ya sing lanang sing gendang wong wedok ngono lho, Mas. Masa wong wedok gendang wong lanang terus ya apa sih? Lah wong tuwek kon gendong wong sak gedene. Aku gendong mutok iki lho ora kuat. Ki sing bokong. Kene to. Iki kok koyo nyeret Seta. Piye? Gendongen Heeh. ngarep ngene. Adu sosis. Ayo. Ambae kok atu sosis to, Mbak. Langge. Aduh sosis. Ayo Dek. Wong kula tekok mengguri kok ya. Ayo Dek bocah ayu. Gendong, Mas. Ora usah tak gendong. Aku pengen mbak gendong. Kowe engko nek ngeyel tak banting tak ide-ide lho kowe. Bantingan, aku seneng dibanting. Seneng. Wis seneng ya. Aku ndang bantingan. Engko ngene. Malah gila ya aku. Piye terus? Ojo gila dituntun sing apik. Sing apik Gandengan alon-alon lho. Manohara gandengan to, Nduk. Iya. Gandengan lah. Piye? Madepmu ki lho Mas, kualik jenengan Karepku ya kaya wong luar negeri. Kaya wong luar negeri bergandengan tangan ngono lho. Mas tono lho. Ben tak gen. Piye to? Lemu gandengan ki piye? Ampun. Mbak Katir ngoten niku lho. Mbak, Apa? aku di
Mbak Kadir ki aja ngono to kok ya Sing tak ngomongin lho. Aku ki ning mburine lho, Ron. Kathok kuwi melorot dhewe iki kurang ajar ora. Padahal tak sabuki kenceng lho asale. Lek gandeng kuwi digandeng sing tenan. Arepku ya kaya wong luar negeri. digandeng sing apik. Nah. Laku alon-alon Ya, Dek. Manuhara karo semune mesem. Lho. Arep nyuntikne mbahmu to nu. Nggih. Niki terus badhe opnam, Mbak. Kancane ditungakne terus. Ora donga. Mboten dongak. Yes, cak rene. Tenan aku duwe bojo ngene iki. Wah, tenan, Ron. Nyapa? Wis to, njaluk apa tak turuti. Lah, saestu Lho, kowe njaluk dhuwit pira? Pokoke aja aku lu. mau nek duit kula saged pados kiambak Kang Mas. Ngono, lah njaluk apa kowe? Kula nyuwun mandak pelintang lan rembulan Kang Mas. Ngono. Nggih. Tenan. Heeh. Iku ondone pirang meter, Dek? Njaluk mudune lintang itu. Kene tindum. Bang Kadir kene Manuhara kono. Kowe ngeblakne aku, Ron. Geblakne piye to ki Lah tindum. sampean lega. Kene Kadir. Ki kene. romantis. Kadir kene. Nah. Ngono ben ketok anu ngono. Kowe iki tak lungguh kene angen. Kowe dhisik ta? tuwek. Jak sepelen angel men. Lah yo kene lho lungguh kene. Iya, lah mbok acak-acangi tanganmu kuwi lho. Lega Tak sih. lungguh. Wes. Ngono. Nah. Ayo. Aku Lah ngono kan serasi ta. Lho disawang videone, lho ta siaran YouTube-e. Nah. Lah sesuk awakmu karo aku ya kudune iki gak gelem ambruk, Dek. Aku sudah tahu. bener kowe. Lah jenengan ki lho. Kene, Dek. Kedahi aja ngono no Mas, jenengan sing kene. Aku jenengan gandrung. Alah, Musuhe wong bang tuwek. pocong nang ndi. Musuhe wong tuwek iki kok iso watuk terus nggih. Lah nggih. Kursine dibenakne engko tiba tenan boyokku aku ora ndek boyok. Piye to kowe? Alah gak Kowe sida. tak ngono ya, aku ki nek mlaku dekulku ki semune kluthuk-kluthuk ngono e. Lho lah Kuwi napa cekul sing kanan, kluthuk-kluthuk, sing kiri klitik-klitik. Lah nggih. Lah kowe wong tuwek kira dijak tiba-tibuan bener awakmu Lah yo nggih. ngene mau. Lenggah sik ki sepiring berdua. Iya. Piring berdua. Weh. Ki dilungguhi sak meneh gedene. Entek aku ora komanan apa-apa iki. Njaluk sithik, Dik, nggone, Dik. Kowe iki wis tuwek, manut sing nom. Nah, Ngono ki jenenge ora sayang, nyingkur madhepe ki ya rene. madhepe jenengan ki ya rene. Ayo. Berarti sampean ora sayang karo aku. Sayang, Dik, sayang. Sayang ki madhepe ora oleh ngono. Kok dhisik taruh iki nata awak iki boyok iki kudu Nah nggih. Ngono. Rene lho. Iku tombo. Madhep mriki lho jenengan ki Kang Mas. Lah ngono. Napa? apa kuwi? Jenengan ki kok iki apa kuwi to? Waket aku. Lah sale kene lho ya. Pripun? Nek ning dunia aku kono aku gak tau ro model ngono. Biasane rodok mudun ngono. Lah aku mentulus ngono. Kok mentulus niku pripun? Lho aku jenengan gandrung to Mas. Oh, dhisik to. Ndang to. Ndang to. Jenengan gandrung. Oh dhisik Dik. Iki engko aku keblekan kuwi mati aku. Lho napa? Kalau kan mlebu surat kabar Kadir keblekan susune Manuhara. Modar. Jenengan ki ya pun mikir ngaten to ya. Wong wedok ki pra ya kabeh duwe ngenekan to Lah, Kang iya. Mas. Iki kira-kira aku kawin mbak awakmu no gak umur 3 dino. Dik. Aku mbok kawin. Nek Umpamane. kawin ning ndi Mas? Nek kawin ning ndi? Kono lho ning tengah sawah, Dik. Ning KUA ya diusir. Awake dhewe kawin ning KUD wae. Lah, KUD ora kuwi golek arpe, golek Madhep rene lho, madhep rene. angel iki lho muntir terus. Ya ngene lho, ngene lho, ngene lho, ngene lho. Nah, ngene. Nah. Bah dicokot. Tuwek kurang ajar. Ya apa? Kok jare digandrung dipangku. Lah kok malah mbok cokot. Ora ngono, engko nak untumu karine. Kaya ulo. Aku iki ora nyokot, irungku keblekan susu. Delan bengkong ora. Londo. Nak sarai. Keblekane bengkong ora, Dik. Oh ya mboten niku sampeyan sing lenggah kene gendine. Nyon sewu Mas Dadut bengkong mboten irung kula. Mboten niku jenengan bengkong dhewe ngeten. Sing bengkong ki ora irungmu. Apa nih?
Wong sosis kok noleh. Apa ki? Nembang. Aku gandrungan Mas. Iya. Jare jenengan ki tresno karo aku. Piye ta? Kowe ro ketoprake Pak Agil? Nggih. Pak Lah iya. Sis. Pak Sis. Pak Sis seru ora? Nggih. Aku rung roh iki. Lah pripun tak kaya? Lah aku mek takon tok. Nggih. Jenengan bawa ngono lho aku Lagu digandrung. nek iki mok kon Jawa ora patek. Nggih. Oh, Ambulan Mas. Ya. piye to? Nyapa? Ngombe nah. Mimi. Oh. Infus. Aku nek bawa adem ngene. Oh. Aku mangane ku nek tanggapan udara dingin aku ora melu aku. Monggo ki tanggapane nang nggon udara dingin terus. Masa? Heeh. Ya wis ora apa-apa tak paksa. Lah kok dipaksa. Ya ben ta. Ngono. Lagune apalan? Lagu napa? Lali. Aku lagu kuwi mek sitok kuwi lho. Napa? Kowe nganggo totang ora ta kowe? Astagfirullahaladzim. Kok enek nggih pripun kok ya? Ali kotang kaya biasane kalau kowe biyen nek to duet aku ning jero radio kae lho. Kok ning jero radio mok ya cukup radio cilik kok. Zaman kuno ora ngono. Nggih. Enake radio. Lah kok mbok geser ki bar ning ndi to jenengan ki? Awake dhewe kurang bebas gerakane dhewe iki lho. Ya ampun dikek kono. Lah tekan ndi? Bayu kuli. Kene Aku kuwase ngono. Ngeten. Heeh, ya Mas, tali kotang Mas. Oh tali kotang? Iya. Lho nanti Manohara mau. Teng mriki. Sing radek rusaki kupinge aja mripate barang. Mripatku iki rusak gara-gara ndelok iki lho. Asale ya cetha. Saiki malah burem nduk aku. Oh. Katarak toh? Lho. Ya delokku. Delokku ya burem to mataku malian. Delok wong ngene-ngene iki lho. Lho. Kuwi lho. Apa? Lambene do ijo-ijo iki. Kok ijo pripun to wong Pancen ijo kok. Pece. Ijo galake kok putih. Sing pundi ta? Kuwi putih iki ijo ya. Barno ae. Kuning ngono lho. Ya wis gak roh. Klambi biru kok darane ijo. Monggo disukani tali Kotang. kotang. Aku tak berdoa dhisik deh. Kok berdoa pripun? Ayo goyang Bang Kadir. Asik. Wes. Matur nuwun ya, Dik. Sami-sami Mas. Nek sesuk kowe kangen karo aku, Pripun? kowe ngedruko lemah ping 3. Mesti jenengan dugi Semute mudal kabeh. Dik. Mano. dalam. Kowe lenggah gurine Mas Dalang Pokono. Oh injih. Eh, Ini selamat kowe, ora bakal tak gogoi. Digogono ya mesti petuk salak. iya, Mbak. Mas Tandut, Dalam kula tak nderekke Mas Kat ngene ngeten-ngeten. nggih. Kowe percil ki di samping pelawak, Iya, penari, penari, penyanyi, penyanyi, tur kalau drama sing nang gone drama suka. drama suka COE kuwi lho. COE, apa tuh Mas? Beracin. COE. CEO. COE. Iki nek nang panggung-panggung, Heeh. tapi nek nang ngene iki kowe kudu hormat. Lho aku kan mau hormat tok. Ya hormat ning kowe kudu manut aku, ora Iya, sembarang. ora sembarangan. Mu nek percil Heeh. tekon apa ae jawaban. Nek aku ngene kowe ya, nek Ngono. ngene tidak. Iya wis. Nek piye nek Dieling-eling. ngene, Map wisale. ini ya. Yang Kadir Heeh. wau ndugi jam pinten sing ngeterke koncone napa tiyang sanes? Koncone to. Kowe iya aku ngene kuwi niki. Iya. Nggih. Iya, iya. Iya. Iki bahasa Indonesia percil COE. COE. Sampean wau diterke anak sampean, aku mantuk piye? Iya. Enggak ada kecelakaan. Oh. Enggak ada.
sepel-sepelan itu. Kowe iki lakon iya karo tidak. Tok. Lah Kok iya. aja omong apa-apa. Iya karo tidak. Ngono mulai ya enak to. Lah kowe wis tak omongi. lho. Ora. Nah, Kowe kudune iya. ngomong kowe karek ngomong iya karo tidak ngono. Ya Mas. ngono. Ngene iya. Lho ker anakmu nyusul. Loh, anakmu to, Nduk. Ngono. Anakmu nyusul. Gini. Pak Kadir tadi yang ngantar anaknya ya. Iya. Ada kecelakaan enggak? Tidak. Nah, wis kuwi tok. Percil teko apa ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini bos yang rencana dikorbankan tahun depan Siap. dilebokne Sugiana ya wis. Wis nemen ngomong. Bener. Aja omong nek kon Bener. Bener. Iya. Tadi nyampe sini jam berapa? Tidak. tidak ini tidak kok ini tidak godek kowe tak pacul irungmu lho tidak godek Apa bener jenengan Pak Kadir gitu? Iya. Pak Kadir berarti Rien nate tumut Sri Mulat. Iya. Sudah umur berapa sekarang? Iya. Sudah pengen mati? Udah makan apa belum? Belum. Loh. Belum begini. Gusti Allah angel. kowe tak pecat lho kowe nek ngisi-ngisi grup tuwek iki grup lansia iki kudu patuh Bukan paturon, kowe lak yo ngerti nek jenenge dagelan wis tuwek iki pikun. Lali kowe yo kudu pangapuramu sing gedhe. Aja galak-galak. Asli dari Jakarta. lemu nekoni me yo kleru Lebih ya bisane. Bang Kadir mau makan Oh iya. Ngono lho. Bang Kadir nyampe jam 8 tadi ya. Piye? Tidak. Bang Kadir mau makan. Mau. nah ki nah weh nih Ya. Ini snack dari Kas Blitar. makan Makan. Langsung aja langsung. Suruh Tak tekone. Nduk, iki upile sapa sakmene gedhe? Kas Blitar. Niki mau makan Mau makan? mau. Lah, iya jawaban kok mau ya. Ya. mangan Ya. Ayo. lah ono lah ono Enak? Tidak. Ojo nyepelekne jajan Blitar. Oh, jajan Blitar. Blitar. Wah, iya. nah Emang kalau makan itu satu hari bisa 2 kali? Tidak. Oh, mau makan kan? Tidak. Ya. Ya. Wow, enak Jan. Ya. Jadi kalau di sini itu ini tempat saya, ini kantor baru kita. Ya. Jadi kekecilan ya, kekecilan. Ya. Iya. Oh, berarti emang di sini tuh jenengan tadi kan sama rombongan. Iya. Enak kan? Enak. Mau makan kan? Iya. oh iya tekon ini kekecilan ya Kekecilan ya? kekecilan ya Kekecilan ya? kekecilan Kekecilan. Iya. Iya. Oh, sangat. sing gede Nah, gua sih lomboke timbangane mencret. Iya. Iya. Makan. Di sini itu harus makan. Iya. Kalau nggak makan, nanti kita nggak enak. Kesana tuh. Iya. Mau minum? Enggak. Ron, sereten aku. tarine mau minum Mau minum? Mau minum? Tidak. Ron, Tapi makan enak kan? ini lagi sereten. Makannya enak kan? Iya. Oh ya. Terus. Cepat. Ron, sereten ini lah, Cok. Apa nempel?
iso iki. Ya tarine mau minum. Minum ya? Mau minum ya? Mau minum ya? Ceritane Mau minum gimana? Tidak. makan lagi. Makan lagi ya? Ya, makan lagi. Kekecilan. Kekecilan. Enggak. Ini iki kurang ajar ora kira nih. Ora apa-apa. Kekecilan. Kekecilan. Ini, iya. Kebesaran. Kebesaran. Iya. Iya. Oh, minta yang kecil. Oh ya. Yang kecil lagi. Yang kecil lagi. Piye metu kok kene ngising lho, Cel. Pokoknya dimakani terus. Ya. Iki gurung teh. Tapi betul ya. Anu ngenten mau lho. Loh, aja omong neko-neko. Ya, baru tidak tok. Kamu iki guluku seset. Minum. Mau minum. Mau minum. Keseretan iki lho. Mau minum. Kira ngene kaya jahat. Wegel lho. Miso. Niki Keseretan. Mau minum. mau minum. Ya. Ya. Lah, Kecil. Ngono. wis gua aktif itu buang aja gue. Minum aja minum. Wah. Gua iki. Lah kok wis keseretan lho rek. Minum ya? Iya. Oke, minum aja dulu. Enak. Enak. Iya. Minum? Iya. Ya. Emang kita harus konsisten. Enak? Enak. Ya. Iya. Minum? Minum? Ini lho. Uma ngene. Minum? Iya. Enggak minum. Kalau makan kebanyakan itu, kalau minum nanti telat, itu nggak enak di tenggorokan. Enak kan? Iya. Minum? Hah? Minum? Iki wis plempoken iki lho. Minum? Iya. Piye? Bisa. Iya. Ya, ayo jangan minum. Ya Allah. Sini tuh harus dihabiskan. Makan lagi. Makan. Kowe tak kowe enak karek mandu. Gulumu kaya manuk ngono. Mandu. Minum. Minum. Iya. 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 Ayo coba. Sak karepmu rek modar ya wis. Bantane. Ngeblong. Ngeblong kamu. Ngeblong ya apa? Iki piye to? Dagel ngeblok. Dagel ngeblong masuk gak ero. Gak tau weruh aku. Lho, aja jawab Nek neko-neko. nggon aku iki ngebom. Ayo ngebom. Yo. Oh iya. Ya. Piye? Ya. Ya. Iya. Minum. Berarti makan lagi. Makan lagi. Makan. Tidak. Hei. Tidak. Udah nggak mau ya? Wis rek aku gak melok awakmu ron aku metu ae. Ya, ora oleh putus asa lho, Mbah. Mati. Kok kaya ngorok. Modelnya kayak Kowe perkara saking akeh isine banyu glegen gak mandek. kok iso kayak sar. Jenengan lenggah. Kok iso kayak sarpoken kok. Lugo deh. Temen lugo. Syukur. Niki khusus. Oh, kowe mau segone kae. Loh, sego. Mas. Nasi goreng. Sego. Ora. Sego. Lah sego. Nasi goreng. Mau. Wah. Ada sego. Hei. Lah kok jalur sego. Aku ngomongne nek sego liwat tok. Lo berarti kono ki pemikiran. Wong urip orang hidup tuh dicari rezeki. Makan rezeki. Jangan menolak. Rezeki. Kamu menolak rezeki. Mas nyeleh tabuhe gong, Mas. Lha kaya apa? Lagi ngelawan kirun lho aku. Takonono, menolak rezeki. Menolak rezeki itu tidak boleh. Kamu mau menolak rezeki? Menolak rezeki mau kamu? Enggak. Loh, iya. Ini apa ini namanya? Sego. Ini namanya rezeki. Ini berarti kamu nolak ini. Mau nolak ini. Selawase gak iso mangan sego, gelem? Enggak. Lho ya wis. Mangan. Makan.
Ya mangan. Mangan. Ora nolak rezeki. Bener. Heeh. Ron bayaran 750 kok ngenes. Moh, Yang kowe Pak. Nuwun Nggih. sewu. Nggih. Anu panjenengan silakan. Wis lugur rono. Kowe asam. aku ora gelem jejer dhek. Lho, lha nyapa? Jejer bojoku enak. Oh. Niki kula waose. Nggih. Niki saking rokok HS. Nggih, nggih. Terus rokok HS itu sakderenge niki mangke kula dum. Nggih. Undiane Nggih. niki khusus 5 toko yang opo iki? Oh, kemitraan. Nggih. Kemitraan dari rokok HS. Nggih. Yang jualnya itu besar. Ngoten. Ini kita beri hadiah utama yaitu kepalanya Bang Kadir. Bang Kadir, Pak Dek, Apa, Dek? Gak krungu. Krungu. Apa? Apa? Niki wae apa to sing jawab? Iki lho Dak. Ya nek tampung iki to. Iki aku ki sik perhatianku nang enekan iki lho. Lah nyapa perhatiane ngonoan iki? Iki engko kempese kapan ngono. Niki kalau tak maju. Nggih, monggo. Sekedap. Nggih, nggih. Mohon izin dari toko kemitraan dari kita khusus rokok HS ada toko Samsudin Serengat, Bunur Ponggok, Pak Joni Wlingi, toko Hari Lodoyo, toko Ivan Sidorejo. Saged majeng mriki Rokok apa kuwi? HS Anu Samsudin. duduk Samsudin. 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 Heeh. Wis gak anu to nambani wong ngono gak to? Tuh, iki toko kok nyapa nambani majeng mriki monggo kita penyerahan sepeda. Tepuk tangannya mana untuk rokok HS ke? Ya. Sini Mas. Ini Ya, Mas. mitra kita. Dadi Mas, aku saiki ndagel lak bengi lak awan nyeles aku saiki. Oh, waduh. Iki bolo-bolo ku toko. Mriki monggo mriki. Ya, mangga. Ini dari sini yang 5. Oh, 1 2 3 4 5. Agak maju sini. Mriki. Mas, Mas Cil. Satria Dalam. Cil, aku nggo ngengehno sitok ae. Lah nyapa? Nggo Bang Kadir kok numpaki kok kene ngampe Medion. Ya ceklek Apa? sikile. Apa? Sepeda pancal. Beda pancal. Nggih. Ora apa-apa tak unggane truk kecil kok. Lho kok nggo truk? Nyileh. Nggih. Makan, mau makan. Ya. Mas, Wis gak krungu Cil. Diumpani mau makan wis gak nyaur. madhep mriku mangke kita foto aja. urusan sepeda makan. Ngeten foto mawon. Nggih, ngeten mawon madhep mriku. Nggih, niki 1 2 3 4 11 dapat 11. Hadap sana Ibu, kita foto. Jenengan pun jenengan milih sing pundi pokoke ampun sing alit. Masalah sing alit gadane anak kula piyambak niki. 1 2 3 4 5. Kita hadap sana Ibu, kita foto. Mangke kula serahne setunggal-setunggal. Oke. Mriki Mas, mriki Mbak. Oke. Foto sana hitungan 1 sampai 4.000 Mas ya. Jempolnya mana? Oke. Sampun matur nuwun. Niki langsung dibeto mawon, langsung mawon jenengan pendet tunggal-tunggal. Mas, niki jenengan sing nopo? Lah niki Mbak niki. Niki. Sampun Nggih. menika khusus saking rokok HS. Nggih. Dan kita undi sekarang dari Brasco. Oh, ngoten. Hadiah dipegang Mas Hengki dan Mas Lentem. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Mungkin jenengan. Mungkin jenengan. Engki selentem kon munggah kon ngundi. Ya tak atasane. Agak mudun. Oke. Iya pakai. Apa lah bojone ning kene kok mudun gitu lho. Mau makan? Mau makan? Oh tidak ya. Lah nggih. Saged langsung dibeto wangsul mawon. Lah mboten dibeto wangsul jenengan sadhe melih ning kene kajijan. Nggih. Mriki. Nggih ketuane panitia niki. Nggih, niki ketua panitia. Mas Arjen, Dalam. apa Kadir? Nggih. Apa Kadir? Heeh. Iya le. Iya, Heeh. makan. Seneng delok dagelan legend iki tenan. Wah, Wis dhewe aku bayangne lho jengben kenek tuwek lho. dicontoh. Nggih. Kenek dicontoh. Awake dhewe lek wis diparingi umur panjang, tuwek ndagele kobong. Nah itu bener dicontoh. Ya ngono kuwi. Dadi kobong nih pokoknya ini. Apik tenan Mas tapi Mas. Eh? Tapi mau lho iya. Ora nanggap kowe. Sok ae Mas. Iya.